pemintaku penganten sarimbet Mbak Rita Susanti kalian Mas Daryanto atau turun totan sa araruntungan Mas Dun yen ngelatke Mbak manten karo Mas manten ki kaya awake dhewe yo Mas kaya awake dhewe pasangan serasi serasi sing putri nggih cantik anggun sing Mas Daryanto yo gagah ganteng bagus gede dhuwur. Wong guru arep ngomong ngantene wedok lemu ngene kok dadak kecewa. Kok mbok cethake to Mas ora. Iki ora lemu tapi seger. Iya. Oh, tegese atine iki ayem wis entuk Mas Daryanto ngono. Cantik tidak harus langsing. Oh iya, betul sekali. Bahkan gemuk pun bisa ngangeni. Heeh. Kayak Mbak Rita Susanti. Iya, Mas. Kayak Mbak Rita mesti mbatin, wah MC-ne kayak pinter mesti ngono. Seneng banget kayak atine ya. Tatan kinggang bener Mas betul oh iya hamong bisa berapa Mas tatan kinggang sarambot lamon atau caketing ati yen cedak tansah mulat sido asih tuhu pindo mimi lan Pak Dik iso kecencang balon iki piye to Pak? Oh ya diemak yang benane lho Mas, maso walah. Kecencang balon nyek ora ana le. Pindo mimi lan mintuno. Ayo nimas bareng hangayai wajib. Sito asih paraya. Allahumma amin. Langgame diaturke sawiji para tamu kakung putri para ngerapi pasugatan kandhes keca kanthi martumatikane panggarih sinambi laras lelipur campur sari prima vera. Aku kangeset yo sanu. Yeah.
Dulur saking sumber Purwantoro. Ngaturaken wilujeng sonten, wilujeng lelenggahan. Mbok nawi pareng ngersakaken lelagon Bapak Ibu. Monggo, Pak. Kang saking Purwantoro, saking sumber Duren sumber. Heeh. Nggih. Ngersakaken lagu napa, Bu? Podang kuning. Bapak bapake saking Pak. Ngersake Podang kuning. Nggih. Ngapunten pareng pareng asma sinten, Pak? Asmanipun Bapak sinten? Pak Bejan. Wah, Pak Bejan. Oh. Dadi selawase gur bejo terus ngono ya, Mas. Iya. Dadi lagune iki jan ora Podang Kuning. Lagune apa? Lagune bejonya tuh di sini, di sini, di sini ngono. Kayak lah iklan anu Bintang 7. Pak Bejo. Pak Bejan, mengke lagune Podang Kuning diaturke nggih, Pak. Nggih. Brengose kaya pager kabupaten ngene. Ning gedhe separo. Lah piye to, Mas? Napa nggih to, Pak? Oh, nggih. Mengke kula penerke nggih, Pak. Aku seneng lho, Mas, bangsa nggon berbulu-berbulu niki marai kering ngono lho. Pah, to, pah, to, pah, to, pah. Nggih, Bu, nggih. Nggih, mboten. Iya, ngono. Tutuke terus wong nglegane dawuh, Pak. Pak Bejan. Pak Bejan. Bejan, bejan, bejan. Orang-orang yes. Semangat no. Orang. Bejan, bejan, bejan. Yes. Kono duduk apa? Bejan, bejan, bejan. Yes. Coblos bejannya. Hahaha. Coblos ngendine orang. Nge. Mugianto berkahing gue.